Gimana teko anu? Balik ke arep langsung nyanyi. Hati lewo. Betul. Hati lewo. Hati lewo. Sudah disaksikan bersama Pak De Subur. Sinden nom-noman tadi disengat mo. Pokoke seneng-seneng iki ya. Karo ngendi buka salam santun salam rayu. Ampun duka jare pegale nggih. Sing penting seduluran sak lawase. Amin. Ayam tentrem penggalihe sempulura rezekine. Amin. Timbang ngrasani tanggane ayo langgam-langgam nyanyi-nyanyi bareng sak kancane ing pestarane budayane nggih. Ayo lega. Ah, ya, lega. Langgam napa menawa Pak Kyai? Putri Solo. Putri Solo, dangdut napa langgam niki? Langsung buka celuk ya. Oh, celuk dangdut Jaipong langgam. Putri Solo.
Solo. Sudah tersajikan bersama Pak De Subur mau sepurane petengan lampune ugelangan. Ini gundul cilik iki ganggu wong gendang karo wong dolaran wayang. Wah, lagu ndol iki. Mbah Mon. Aman. Bagus. Bagus. Ayo. Terus? Subscribe. Channel. Dan bermo. Oke. Tembang kangen yo. Yo, tembang kangen yo. Jogete kene, sik, jogete apa-apa. Heh. Gua celuk kena anjung nek yo. Waya bengi. Thank you.
makasih makasih hiburan ah. Semuanya dari rene ngrasani tanggane becik hiburan sak kancane muga-muga terkoso bagyo mulya uripe selamat dening akhirate nah semantur rumiyin nggih sak lepas yo pangaten arep buka muga rayu wilujeng sedayanipun amin allahumma amin alhamdulillah matur nuwun.